Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Epa Sawa. Oke guys, jadi tadi malam iku wis apa jenenge langsung pul apa wis langsung pulang iki tekone jam 12. Lah, terus aku langsung nginep kene karena ibu bubuk nggone Makda Miss. Nah, terus guys tangi terus mandi deh. Aslinya wis tangi tenang guys, cuma tapi gak bisa enggak warna-warni. Dan iya, Mak Pastrika. Dan kita berdapur ya, Mbak Ida. Jadi, terus siang-siang hari ini kita mau bikin bakso mili. Hah? Bakso mili. Bakso mili. Bakso jumbo. Bakso jumbo. Benar banget. Jadi, intinya apa masak bakso jumbo ambil bareng Bapang Mini. Oke. Yes guys, gimana bakso nih? Bakso ini hasilnya ini bakso nih, bakso frozen guys. Oke, okay. Jenisnya bocirat beranak. Terus tak tambahi apa yang ambil nganggu bakso saya toko omah. Jadi aku kan dia tau gak konten ini beda bakso lah. Bakso ini saya ini aku di WC mangan. Jadi gimana? Ya wes gak apa-apa, wong mbak aku udah di mangan-mangan kok. Wong yuk marah ya mau uangnya rotok guys, jadi ini gitu biar nih yes enggak kan. Nah apa dia jawab apa sih mesti ya setelah aku merasa ya pegawai nih yes guys, tak saya tinggi saya kamera nih yo. Oke, pertama-tama aku masuk nama bak saya guys. Ini kita ya empat aja. 1, 2, 3, 4. Kau sambil bakso kotak eh. Bakso kotak 2 aja. Masukkan kulkas lagi nanti. Terus iki guys bintang utama nih. Bocirat. Iki soko. Apa iki? Soko brand apa iki? Boci maknyos. Soko produk by Boci Maknyos. Nek kalian nanti boleh. Apakah kalian juga sudah pernah beli? Apakah belum? Kalian komen. Panaskan air hingga mendidih. Rebus bocirat beranak. Jangan lupa dibelah terlebih dahulu ya. Tunggu 10-15 menit. Siapkan bumbu dalam wadah. Tuangkan boci ke dalam wadah. Tambahkan topping sesuai selera. Terus buat cimaknya siap disajikan, enak, nikmati, selera, hangat sampai kena tanganku. Intinya dia betak cek masak, apa tak kongkong sama ngobrol-ngobrol. Nah, tapi kiwongnya gini tinggi, loh ya. Kita buka guys, weh. Oh, dapat bumbu. Pagi ini di sini cakwe. Oh, cakwe. Allah wabar. Sampai bubuan. Sampai kita gak bilang guys. Oh, tiga ya, setahin. Rasanya sambil ini guys. Ini pindang utama nih. Bakso ini. Sampai ini. Sak kegem. Aku jane apa jadulan ini juga guys, gak sopasi ini juga. Cuma tapi ki mau produksi dewe, cuma tapi ki belum berani karena kan ki frozenan juga kan. Sini guys, guys, sini. Oh sini bakso sini, cili. Eh sini, ayo. Kenapa? Kau tak ingat tidak apa hai kenapa? Maaf setrika. Eh, kelingan neng oma. Kelingan neng oma kau. Bahasanya kecil ya. Okay. Ini di dalam nasi MP ya. Dilelehkan dulu kali ya guys, supaya kok dia meleleh. Kisisan guys,
aku terus diganti airnya dan wisnya pada meleleh sih. Guys, wis mateng delok. Cuelno, gak bisa mangan aku. Ih, apa pokok dicuelno? Gak bisa mangan. Halah, halah. Delok, guys. Wih, kena isine guys. Kita tak buka. Jadi gimana nek bakso, enek, enek reno-reno, enek, enek mae. Pun nama boten usah, boten. Boten mak, ajeng niku mawon wong niki iki apa critane iki niku kok. Pun ta lah. Pun ta lah, mak. Kok mak enek ajeng ngicipi monggo. Niki yo sing bakso kotak niki baksone tante. Nah, niki sing damel Pak Utoyo, mungkin jenengan didikane tambah di niki Pak Utoyo. Mboten, sing kotak. Gedhi niki Pak Utoyo. Sing kotak, Mbak. Panas. Panas. Iki lho, Mak. Endi yo sing kotak endi yo? Sing kotak niki lho, Mak. Kotak benar niki lho, Mak. Iya wis ana tanda pangan. Ayo pernah. Tuwena ada iso ini topa nyoteng ngene iki kok rapi ta. Aku disendeni mak. Mungkin enggak sapa sing mbok anakno. Kok ya. Aku disendeni mak, guys. Nah. Ya Allah, sering no mak, guys, guys. Terima kasih mak. Mungkin ne mak yo mbok syuting. Masya Allah, kita gudu ini kok ngene yo. Kena kopi kirik apa apa? Boten, Mbak. Kopi kirik borak cili no siti. Aku sebijian tadi bagi amangan kui. Lagi butuh-butuh rasowan nih bi. Tenggiri jadi. Ayah leh. Oh. Ya kilo enam kilo. Pengangguran nanti kayak duit. Bodoh-bodoh ki anaknya ya dipikir no. Aja terus dinggurno. Ya, ya. Depak ki sampean anake ki anake kono eling, anake kono eling, aja lali karo anak. Mriko anake luwih sukses sama. 400 juta tok berarti lho mak kekayaane. Ya kuwe loro. Lali. Lali. Ya kuwe loro, mak e loro. Nggih, papat. Ayo. Papat. Tapi tapi gini sih gini tapi rono lah duk pulang mereka? Iya lah, jenisnya anak kok Mai? Tak ter ya walah mak kakak dibuka lawang lah gue nek ngejok, ngejak aku tak anu neng gue tak anu, tak gawak no anu hammer jenisnya gawak ini dukun mak awan biar gila buka lawang. Pak Sone ini gede-gede guys. Insya Allah. Tapi butuh tahu Rono apa apa? Buat Tili pernah. Bodo pernah naik tenggiri ayah. Naik tenggiri mama pernah. Naik mama ngono karuan. Naik mama gede. Ben ulan. So ben ini sing sing bakal mewakili kawin nemi yo papam lho. Lah tapi terus mboten dekat pripun? Iya, piye? Pripun? Tak golekno dukun, Pak. Nek trimo naklukno pakmune takluk ta. Takluk, Mak. Heeh, takluk. Apa nggih Mak dukune Mak, Mak? Marai nggih. Niko, Mak. Kan gedah warga nggih warga baru. Nggih, nggih pun enten anake. Tapi wong tua kan kudu adil to ta, Pak. Ya kono ya kene, sok ben nek tuwek ben genten diopeni karo anak. Kono eling, kene eling ngono. Pamane merga kok eling Pak Kucah. Roti sak kethek digawakno. Ngono ki merga ya ngono mau wong tua. Ngono mau. Tapi kula wingi pas lebaran iku lho. Nggih, nge WA, Mas. Ayo. Mosok di WA? Kowe nge WA apa kono WA? Kula terus saurane piye? Iya. Padha-padha. Kowe ngaten to. Duwike Pak gak ngono. Ya Allah.
sungkan mak aku ya, pergi aku mbak bujuni. Yo aja sungkan ya pak, aku ini alung kondo terus terang pak, aku ini gak buat pikir ya pak. Bon niku mau kemana? Ulo gelem omah-omah mriko, maksudnya melok ayah kula lagi dipikir nek pun metu ke omah jadi nggih pun dilosti. Yo pak mu gendrem. Pak sing gendrem. Wis ngopo apa mak? Lagi. Jalane pun ngeten. Sipun malih. Semangat pak. Nggih, malah ngeten iki. Napa nang aran ning gelek-gelek mbek jiling-jiling mak, nggo kula tiambak. Nyenengno aku sik. Tapi nek gelek dhuwit apa ngentekno iki yo wis tanggung aku kok ngoten. Nek kula sak niki ngoten. Wong iki tesih tenggi yo semangat iki kalih Budhe, Tante Dewi, Om Toyo. Ngoten. Enten kathah ceramah sayang. Lah ya untung cek enek. Nggih. Dulur-dulure ya nduk, Pak. Enten dulur-dulur iki. Makane kula pengen banget riyen niku pindah langsung mriki nggih niku alasane. Kok manteng mriki iso gak iso. Mari mang Mak mboten cocokan ning arani panjenengan tiyang kan nggih. Mesti sifat enek sing mboten nyambung enten sing nyambung. Jadi mboten saged dipaksa. Piye-piye lah. Tapi ki tahu pora apa? Pap ayam ki delok-delok konten-konten ngono ki tahu pernah ngunangi pora? Pernah ya, Mbak. Sing kae dipublish berarti aku ditelepon. Sikongan ngapus. Teng gitu Mbak Indah. Pas muni piye? Aku niku Mak, ndamel konten ngrasani pakem. Nggih, terus nangis. Ya ben nangis kok nangis tok, wong lanang kok nangis tok. Ya metu duwike kene kok ngomong be aku. Terus niku nangis. Lah nangis mari ngono terus gang benjenge ditelepon. Ditelepon. Apa jenenge ngono ki ra pantes gek konten ngono kuwi. Nang dihapus ngoten. Niku menyinggung pribadine ngoten. Ngomongin iki ki curahan anak ngger. Ki curahan anakmu sing mbok tinggalno. Ngono lho, sebuah kecurahan hati seorang anak. Aku kalau sebagai mbok pamane bisa wong lanang kudu ditanggung jawab. Yo kono yo dikeki kene dikeki. Yo aja anu nemen-nemen. Anakmu nang kene iki yo butuh urung rapi, jek tanggungane wong tuwa. Wong tuwa terus ora mau tahu ki yo ngesakno. Ngono lho. Mbok sithik akeh iki, sithik akeh materi mbok dikeki, wong bayarane ya wis akeh. Pun mboten nang sithik akeh, Mak. Cuma momo apa gerong dina pisan, Nduk, sehat. Ngoten to, Mak. Pengene kula iki. Mok, Nduk sehat, piye mergawene ning kono piye? Ngoten to, mok takok kabare anake niki lho. Yo gak, nek aku dadi mboke yo gak. Ya dipikir no jeneng anak urung rabi. Masa kan... mangan melok dulur apa melok gamblok melok dulur wong tuwe kok ora mau tahu terus sak penake. Entek sak mono gedene sak bedogoe gedene kok tanggung jawabe sebagai wong tuwa kok ora ono. Nggih marai niku gak mau kembali lagi, Mai. Terus bisa di keluarga. Kambar iki Mbak Kambak, Mamang nggih gadah malih, ayah nggih gadah malih. Pun wonten mawon niku. Yo randu nek jeneng anak iki jenenge tetep tanggung jawab. Ngantek nang akhir roti kono tetep tanggung jawab. Anak mbok kei mangan apa? Saka ndi? Anak mbok openi apa? Tetep dadi paran lan takone. Terus nang kono sakinah mawadah warahmah tapi kan keluarga anake diterlantarkan kan yo padha ae lho, Nduk. Ya semoga-moga konten iki didelok karo pakmu. Mono dadi wong anake neh anak wedok malah suwin bakalane apa sing anone kowe makili kowe sebagai wong wedok dadi bojone yo iyalah nek rapi wali ya tetep wali ya nggih nek gak gelem waline yo engko tak dukune Pak Ben kaben isane lulut mak bapake wong cukup wong pinter.
Pak Repa ki dokter apa mantri ya deh? Dokter? Mantri? Ketua perawat? Ibu. Ini kita perawat. Ketua perawat. Iya. Perawat napa ketuane mesti ngertos pengen ya. Lah iya. Njong nggih, mesti lah nek ngomong anak nek dipancing nggih Pak mesti kaya kula mriko riyen terus Pak dijak omongan terus mesti kan anaknya nggih mesti terbuka kan Pak E. Lah. Niku nggih mboten nih. Nggih pun mbok men melek anggere urip meneh. Disangoni mulih enek pangan mangan ngono pun. Nggih kula mboten tau omongan-omongan pripun-pripun nggih mboten tau. Omongan cedak ngoten nggih mboten tau. Napa malih wong kecil pun mboten bareng nggih. Heeh. Kuwi temok gedhe gara-gara iku mau kan butuh ijazah kula sini. Heeh. Iya niku butuh ijazah ben iso entuk ijazah SMK. Terus pun makanan sama balik mriki. Yen beda nggih ngoten. Emang aku kayak ben saurunge kowe apa SMA mau Mbak Indah wis penak uripe ora bakal krono. Tapi kan yen betul ngomong mak. Wong nggih melu-melu Pak iku lho sendiri dhewe ngoten. Pengge kehidupan mak. Niki namanya kehidupan. Nek mboten ngene lho mboten ngarah kuat mak. Iya. Ini namanya kehidupan. Saiki entan kenten tak buli. Tan. Kendengi di anu negone Pak Tiga apa? Kok Tiga ya apa? Babar pisan pakas. Tiga apa? Apa? Es terus. Apa nih? Wes. Sibuk mama apa? Semongko. Semongko terus. Duit tan. Tan duit tan pale. Duit. Mama ora tau sang ini. Mama. Tapi disangoni gue, disangoni beras, disangoni minyak, disangoni teh, niko mak, disangoni apa, semongko melon. Botan, terus karek kono kono, terus kejo nih wong loro kuwi guys. Iya. Iya, terus pecah nih kono guys. Muka-muka yes. Oh, kedepannya kesukses do. Nah, amin. Tanpa mereka semua, muka-muka dungone wong tuwek ku mau lo. Nggih. Okay. Tanpa fisik tanpa apa? Sesuatu ning muka-muka didongakno karo wong tuwek, muka-muka ku iso sukses. Dongakno Pak, kowe ora iso ngeki apa-apa nek aku mbok dongakno muka-muka aku iso sukses. Nggih, kula nggih. Ngoten nok, Mak. Setiap nek momolang di tangan kan apa ya sehat. Sehat, terus aku ngeh nyondong apa kan pokoknya ngalai kulorin, saya ngecat saya ngabari ya, dungannya ya, monggo anak-anak bisa sukses gitu pula mama mama ngingetan, mah dungannya ya, monggo pokoknya aku sukses iya nduk ngingetan tetap masa, tetap tua, tetap menyayangi mereka seperti orang tua gitu ya orang tua, mak, dia bapak kan gitu ini kok pak itu lo, gitu, mak itu lo wong-wong apa sinten apa pelakuannya pripun sak bosok-bosok aja deh tetap wong kok itu lo pripun mali lagi ya tetap ayah ini kayak kue pak iya persis ini gak lupa repak lo aku ya apa buten gak lembu kayak kue buten masuk gak kok kue nek, lihat aku nek ngaran ini nek Tante Dewi nek ngomongi kalau buten mirip ayah kulo sama sekali cuma mirip irengnya gak irengnya mirip kok gak irengnya pak? Ireng apa? Gak gak lembek aku gak maksudnya gak buatan lo mak bilangnya itu gak mirip ke teman-teman ada matonan kurang di fotonya aku buatan gak pak Ji karena dia bertentang foto sama walah rambutnya ini banget kuaku rambutnya ini jebrik kados landak mata ini lho wow, ya bener kaku ini kayak lek damis rambutnya jebrik mata kaku kok lek damis berarti guys ngeten banget eh salah popo pak buat enak enak ya guys emaknya matur suwo disebut sotengke alih di roasting. Ha ha ha.
ceritanya di roasting mak iki. Dipancing gitu. Napa? Cerita apa?